Nggih, soalnya nek mantuk kaduan dadi nginep mawon nggih. Anu Mas Dian kurusan nanti iki bagas mulono. Kemungkinan apa ono sakene iki. Heeh. Dikemudi apa kono? Ya sakjane iki. Lah nggih. Maksude iki kagem istirahat ngoten lho. Oh, sudah disiapi kok. Pelataran Wilis itu komplit ya. Dari yang bawah tadi awake di parkiran luas ya ta. Terus nanti tempat itu rada munggah titik mau gitu. Kamar 1 2 3 4 5 6 komplit. Komplit. Kasur ya neng lho tenan gitu. Kasur kelambu komplit. Nggih kula mengke mriku nggih soalé dereng ngertos. Ya engko tak duduhne ya ta. Nek aja ngidul-idul nek rono-rono kok ning blumbange ya ta. Kok nyemplung ning kono malah nyemplung telaga. Medeni. Lah nggih ta. Nggih. Maka ingkang pundi rumiyin? Ini tadi permintaannya ada sinarengan dan podang kuning. Nggih. Podang kuning itu gua kaya mau ya mau enak kaya seragenan. Duet ya Pak Rian. Podang kuning. Ini lagu dari Kalimantan juga. Aku baru. Ini lagu Kalimantan Pak Rian. Iya. Mohon maaf, ini lagunya viral loh Pak. Podang kuning. Iya. Podang warnanya kuning. Ini Roma Irama tapi lagu yang versi lawas. Ya, dari Kalimantan juga pas Pak Haji itu lagi tur ke Kalimantan. Iya. Malantun kan lagunya Budang Kuning. Budang Kuning. Iya.
saka kadohan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan saking ingkang Hamengkugati njaripun Mbah Mantan Suprapto ngersakaken podang ingkang ulesipun kuning. Ules niku napa? Nggih, ingkang warninipun kuning. Oh, ngoten. Nggih. Dadi ules ki werna nggih. Ulese kuning podange. Nah, iki podang arep aku ulese kok coklat. Lho. Lah kuwi lho podang kuwi lho, kan. Oh, podang. Coklat. Nah. Ulese niku putih lho. Heeh, lah iya, ulese putih kok malah coklat. Lah kuwi lho. Podang dadi mencok ning ngepang ae. Ya ta. Heeh. Ugi menika bapake Galang nggih. Menika bapakipun Galang utawi Mbah Nur ngersakaken tangise sarangan. Oh, Mbah Nur niki saking Magetan nggih. Magetan lagi sing rokok iki. Yo. Pun telas pinten anu bungkus niki, Pak? Alah Mbah Nur jan entek nyumet. Wes. Mbah Nur pancen wadem niku pancen ngaten Mbah Nur pun nyantai mawon. Mboten napa-napa. Mbah Nur tak ingete telung adah bablas Mbah. Entek nyumet lho gitu. Malah seger kok nggih. Tangise sarangan nggih. Heeh. Ning menika sabar mbiyen awit menika njaripun Mbah Mantan ngesakaken sinarengan nggih mangke. Sesuai urutan ngoten. Nggih.
Mantan Lurah Mbah Mantan Suprapto sampun ngaturaken menika ngaturaken lagunipun Sinarengan nggih. Mugi-mugi nerusaken libur wonten ngarsa panjenengan bikinipun Mbah Mantan sakeluarga sumrambahipun menika Bapak Ibu ingkang lelenggahan nderek ana wong grida lumatinipun adicara Purwomadya Ngwasana lan dijita sakuran wisudan temanten putra kakung lan putrinipun Mbah Mantan Suprapto nggih. Ugi menika pegunungan utawi ngebel nggih menika identik dengan suasana yang dingin. Nah nggih identik dengan suasana dan cuaca yang dingin. Pelataran Wilis ini juga menyiapkan pemandian ataupun kolam air panas, air hangat. Nah pas sekali kagem kita sedaya ingkang berlibur ke Ngebel mampir di pelataran Wilis yang menyediakan pemandian ataupun kolam dengan air panas nggih, air hangat. Nah nggih dados mangke mbok menawi iki penyanyi iki yo oleh lho ki ya to rezeki yo oleh kula jaene kadem ning kene bengi nyemplung ning pemandian air hangat, air panas nggih menika sampun dipun siapaken. Dados luar biasa menika Mbah Mantan Suprapto nggih menika menyiapkan kagem panjenengan mbok menawi badhe ngersakaken jasa pelataran Wilis monggo nggih dengan segala fasilitas ingkang sampun dipun siapaken nggih dengan menapa menika persewaan yang luar biasa, persahabatan nggih, seduluran pokoke ngaten nggih menika monggo nggih. Sesambetan kemawon menika kalian biaripun Mbah Mantan Suprapto nggih. Monggo mangke mbok menawi wonten pamundutan malih nggih. Niki saking Sarangan nggih. Mbah Nur nggih. Mbah Nur utawi Bapak Galang. Nah, mungkin nanti dari Kalimantan juga ada request. Loh, kan besan Sarangan juga request, so Kalimantannya belum ya. Mungkin nanti dari Kalimantan minta lagunya dangdut juga boleh. Kalau seandainya lirik Jawa kirang paham atau belum paham, nanti bisa lirik dangdut juga bisa monggo bisa dipun jangkep tangisi Sarangan kepareng menika mangke katuraken wonten ngarsa sami sebisa malih menika sesi yang perdana. Nanti setelah kumandang azan zuhur nanti saya rekan-rekan break dulu, makan siang, istirahat sebentar, kemudian nanti jam 1 akan on lagi ngaten nggih. Karena harus sholat nggih. Nanti Mas Rizky juga mau sholat hajat di sini nggih. Mas Bagas ngoten nggih. Nek Mbak Jayu sholat duka ya toh. Baca suatu duka awan lho jan. Neng. Oke. Mbah. Gerejane eneng kok. Ada. Eneng. Ada. Nggih. Oke. Loh. Kok ya dugi mriki? Pak sapa? Ayo. Ayo. Pak Pupus Kebel tanggane Mbah Sakrian. Pak sinten? Pak Pak Ruslan. Waras. Kapan ya aku bedok sik rada berang tahun kae gitu. Pupuske Pak Sakiran Kriyo, Pak Ruslan, Tunjung Biru. Ndian sing ninggal swargine Klowor, terus Suliati. Sapa kaya ngono. Nek kene iki apal, dadi iki daerah kono ngerti ya. Pianten radio niku tepan. Nggih, lha aku ning Pupus ning Selaos. Neng Seceleng, neng Sekodok, neng Bandil kono kemiri ya. Seceleng, Sekodok, Sekodok Ngebel, Seceleng, Wakir Lor, Wakir Kidul. Nggone Kanjeng Raden Tumenggung Hartono barang aku
Wes Wirono. Pas zaman jenengan sik nel. Oh, zaman saiki masane suwe. Iya. Ning aku ning kene ora kaya Mbah Jayo. Mbah Jayo sing kene ndondokan, aku ora. Aku dulurku akeh ning kene. Mas Dian teng mriki nyambut damel. Iya, nyambut aku mbiyen ider nggone Pak Ruslan kuwi kok dhuwur kono. Anyep ngono ya to, cepake duren. Lah Mbak Jayus naik teng mriki piknik kok. Heeh. Wah, jan luar biasa nggih. Ider ya. Nuwun menika. Pripun? Pripun Mbak Lera? Oh. Hah? Oh, alah nggih. Kula kinten nek ngono ngabani adan luhur ngoten. Dereng. Kuna sajan kok anu Mbah Sakit engko mesti ngabani atau Pak RT. Nek babile sampun kumandang azan zuhur dipun anu kode nggih. Soale niki mboten mireng mungkin mboten sekeca. Heeh, ayo. Nggih. Tangise sarangan. Minanganipun mbotenipun saking Mbah Nur, Bapake Galang. Bapake Mas Galang. Aku ning sarangan mampir golek nggo Mbah Nur aku. Sarangan banyak kamu kosong di Gebrek juga banyak. Iya. Oh
Lagi di season yang kedua ini ya bersama Zaufara Musik dan juga Angka Wijaya. Angka Wijaya multimedia. Kan nulis aku karo. Lah apa nih sih ditulis? Lah aku ya orang ngerti aku baru bergabung di season kedua ini. Oh, baru bergabung ya. Alhamdulillah. Nanti sampai malam juga. Mboten. Oh, mboten. Mboten wis saya. ngene iki pindah-pindah tempat nomaden. Dek Rara. Nggih, mboten napa-napa. Penting pun panggih ngoten nggih. Ngoten nggih, alhamdulillah. Ya ora kita manggone saka adoh-adoh sampean saka kulon kono, Mas iki ya saka kulon kono. Kita ketemu di tempat ini tentunya luar biasa. Luar biasa. Mugi-mugi saged paring panglipur dumateng sedherek sedaya wonten kawasan Ngebel mriki kanthi sak sae-saenipun ngaten nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ya, Angka Wijaya, terima kasih. Sampun di syuting padahal kewileng-kileng. Lah gitu. Ini padahal kayak isuk loh. Ini mau kita tahu sendiri bahwa semuanya tidak ada yang mandi kan? Mboten enten niku wau. Oke, Rara Amelia, tentunya satu tembang kunjuk di para rawuh sedaya dan juga kita berikan hiburan yang terbaik untuk kita semuanya. Tentunya satu tembang yang luar biasa spesial dari Rara Amelia dan juga Zaufara Musik. Angka Wijaya multimedia dan juga tentunya Oki Audio Professional Sound System. Gimana melu pora kok Keri? Ora, kok melu-melu. Lah. Aku diwarai Oki. Piye? Audio Sound System. Lah kok ya telat aku ya telat. Oh, melu-melu telat. Hula sawah sapa gendong dekat ati kowe capila saisa rasaku lamun dina jajak
pas pora iki mau. Lah, Oh, gak Bu. patek. Piye Mas? Pas ora? Pas pora Mas. Pas lho, pas lho. Dipas-pas nih. Lah nggih to. Oh, lah yo lagian, sik awan-awan kaya ini ya ulo-ulonan. Ulo-ulonan lah ya to. Engko rada sore engko nek ulo-ulonan. Ngoten lho, Kang. Malah justru awalnya harus diperkenalkan nggih. Tentang ulo niku mau. Nggih, menika ulo. Niku Mbak Manten ulo-ulonan niku mau gendinge sekitar tentang pengetahuan ulo. Ulo. Modele piye ngoten to. Oh, enek sing beda ya? Nyakot apa ora? Heeh, ngono kene. Dawa apa ora? Kan ulo enek sing ndek. Apa ya? Cacing ya? Duduk cacing beda lagi. Beda lagi. Beda lagi. Ulo ki enek sing ndek, ulo kadut. Oh, ulo kadut. Gak patek dawa. Nggih, lanjut. Ulo sawah sampun katur menika kapilut matur liyer-liyer ngoten mentolo bubuk ngono ae. Nggih, kula tak lanjut bubuk riyen nggih. Ya dibubuk-bubuk ngene iki. Nggih, terima kasih luar biasa tentunya setunggal tetembangan ingkang jumbo kalian swasana wonten ing kalodhangan siang menjelang sonten punika mbok pilih mugia menapa ingkang dipun aturaken kalian Zaufara Music saged pemahanan dumateng panggalih panjenengan sedaya dadosa hiburan ingkang sak sae-saenipun memberikan suasana yang berbahagia sebahagia menapa ingkang dipun raosaken kalian pinanganten kekalih punika mekaten. Dan juga tentunya kami aturkan untuk Bapak Ibu tamu undangan ingkang katembe rawuh wonten dalem mriki bilih katur lelenggahan kanthi sak sekitanipun dalasan sinambi agrapi pasugatan ingkang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sedaya. Dan juga tentunya untuk rekan-rekan Sinoman Karang Taruna yang telah bekerja keras menyumbangkan segala daya dan upayanya untuk kegiatan ataupun suksesnya acara pada kesempatan yang berbahagia ini, kami aturkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Mugia dados amal kesainan panjenengan menjadi amal ibadah dan juga ladang ibadah panjenengan sedaya. Luar biasa sampun wonten pamundutan saking mas-mas Sinoman Karang Taruna tombo kesel ngoten nggih, luar biasa sampun paring samudayanipun dumateng kita sedaya wonten kesempatan yang berbahagia ini. Dan juga untuk yang meninggalkan lokasi kami aturkan selamat jalan, mugi-mugi tansah kinanjar kawilujengan. Kita panggil tentunya untuk partai berikutnya, pertandingan antara kesebelasan Zaufara Music. Oh nggih, siap saudagar. Kalih kawin putra. Lah kok ditinggal ngalih. Oke wo. Ya. Siap wo. Anu saiki apa sesuk wo? Sakniki wae. Bolo tenan kok lagi rene pisan aku dibolo wawo. Alhamdulillah matur suwun Kamas. Ada Hanum Cantika tentunya akan mempersamai kita untuk tembang-tembang berikutnya memenuhi permintaan dari rekan-rekan Karang Taruna pada kesempatan yang berbahagia ini. Selamat siang. Selamat siang Mas. Kali ini kita jumpa lagi. Dengan nuansa yang berbeda ya tentunya. Nuansa yang berbeda. Nuansa kita tadi naik gunung. Jalan berbelok-belok, tapi dingin ya di sini. Alhamdulillah ya? sejuk sekali. Enak. Gonku ngopi Mas dhuwur kono. Gon ngopi, gon nginep apa ora? Oh gak, ora sak nginepe ngopi tok kok Engko nek nginep nggih ngene Mbah Prapto ngoten. Oh ngaten, nggih. Melayani nggih. Melayani banyak sekali. Baik. Berbagai kamar. Oh tata ki mau kesenengan kok. Oh iya. Diwai kamar khusus deh moh. Oh iya. Nggih. Ya ini mantennya 2 pasang ngoten nggih. 2 pasang. Alhamdulillah. Buat keempat mempelai
Lah biasanya kedua ngono kedeling-eling Mas, keempat mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Tinggal pikantuk momongan ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Pokoke donga sak saya ini pun ngaten nggih. Nek wedok ya ayu kaya aku ngene iki Mas. Nek lanang ya kaya sampean ngono kuwi. Aja kaya aku. Lho lanang tenan lho ngene iki Mas. Tuweke sampeyan untune rong tukul iki. Ya ini permintaannya ada kerinduan. Ada yang mau nyanyi dari Sinoman mungkin? Monggo, Jih. Heeh. Dodolek nek kok nyanyi ngene. Dodolek perwakilan wo. Yo, perwakilan wo. Oke wo. Nggih. Satu tembang permintaan dari rekan-rekan Sinoman Karangtaruna. Selamat beraktivitas. Terima kasih atas segala bantuan yang diberikan untuk kita. Mbak Jayo sehat nggih? Jan. Monggo Wijaya Multimedia, Mbah Jayus. Awet riyen ki sak monten wae, awet aku sik enom lho. Awet enom. Lho, sik urung tukul sampai saiki aku wis tukul. Tukul apa nih? So, pokoknya paringi sehat Mbah Jayus nggih. Alhamdulillah. Monggo kerinduan dados.
satu tembang permintaan dari Sinoman. Anjir. Menika nggih sampun dipun aturaken. Tombol kesel. Tombol kesel. Anu.